Tangi ya. Tangi. Kowe ku ana apa lah ana wong enak-enak turu mbok obrak-obrak. Ki mang ceritane kok ndi ya? Kok kono lu mara rene? Ya reti nek kok kono kowe mau. Ya jejane perlu mau apa rene? Ngene lho, aku ape takok. Apa takok apa Nalesa? Takok ora nggo gula. Ngene lho, kowe ndek ini jare sida karo Tukiyem. Iya. Lah piye? Wah, penak no sida karo wong sugih. Lah ngene iki bisa jomblo. Enak apane? Awit aku sida karo ndekne iki ya. Saben dina kon ngeterno ndekne ning ndi-ndi. Sing ping pindho kon bukakno lawange. Terus kon gawakno tase. Wis pokoke ning ndi-ndi kon ngeterno lah pokoke. Lah pira-pira mboke ra kon gendong. Duh. Gak ngeten. Mosok pacar dikonokno. Lah sing ngomong dadi pacare sapa? Lah wong aku dadi pembantune. Wah, pedhos kowe, tak kira kowe pacare. Lah ndelalah, ndek iki pasti kon ngumbahi ndekne iku ya. Malah ana cawete ndekne sing ngemblong abang. Ya malah penak iso mbok ambungi.